yang baru-baru ya Mbak Amel. Iya sayang. Ibaratnya katresnan mulan katresnane dhewe wis nganti kaya segara madu. Alah, sing tenan. Iya. Kukira datangmu orang terhebat ternyata terluka terberat. Astagfirullah. Wangi sepi sonyo ruri wawayangmu tansah rupeto ing netra kapan ku marang sliramu pengen nyawang soryane semu Suwung Hey! mata bingung yen tak panggil ing sarita ing sadalu paras bulan mulir tirta milih ngrembuyung tresnaku ing ati papujaku tembangi ipinku urung tresno yen ra durung sliramu Pujanku lir segara madu nora kalis pemanise kalbuku Saryatine rasa tresno muka sliramu tan cinta Kayunyon kasmaran segara madu Amelia Nandika Bisma tampilanan Sanggar Seni Gandas Luas Radika Profesional Audio Sound System yo Yo Taman Budaya Gunung Kidul bergoyang semuanya cong wangi sepi saryani wawayangmu tansah rupeto ing netra kapan ku marang sliramu pengen nyawang soryane semu Pantah bingung yen tanpa ing sarita ing sadalu paras bulan mulir tirta